Ben sembah ngiring ulun kapurwa risang amur bengrat mring sahanan ingkang mringkanan siyeng tasih maweh pokok kang sawagung masireng telahan yowang kanan mamuju ing wang
Bila ngawing pamastu purnama sidrep awit namastu silat mring iwang jagat karana sirang pondo kakisisaning bisana sono sinamung nangening kula wis tumaksih lestantun lambai budro sinatur tutur katulu-tulu-tulat kula rating paradya pinarsita ngupama prameng niskara karanta didhumiying jaman purwa pangya tekan masananing gempita tawung renggeng pralambang matumpu-tumpu pinarti tameng loko mangki tekan masananing gempita tawung renggeng pralambang matumpu-tumpu marma panggung manggeng-manggunggung sang Purwengkata sugebyar dumadining wayang Purwa purwakane konduli narik runtuting basa duwe gunung kumusarasa yen narasaya karaos mulajare doang ngrasa mandi wuruhing diri rasa rembung sang rumang sandi lir jalma ngilu kaca jare terus nakep caing carita lebecik wis gumelar jroning pagliran yaiku sejatine amrisari pagelaran inggih Purwa Surya Candra Daru Hyang Kartika wis kinurba rating kawasa sahari ratri anggitri bawana Purwata ing dosina gilir gumanti teman dadi pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad pedhung lan mangkartu mangkar kaya sini rambut kaya jawah mating kerbyah dadi padhang kutu-kutu walang atoga burono yang bronto ya dadi wirana tanpa wicalan padhang trawangan sinari sang Hyang Retnawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetan tumunggup-munggup mungguing kalingan mungkir abang merangkah lamun kajaya dilat-dilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Araka kantos semeblak kanan kiri ning abang wis mujenar kabar bawan sinari sang Hyang Basanta tanamtu katon ijo ruyung langku ingkang biru moyo-moyo pucing gunung kenemulan kedanu kasiluring prapancana lenggat lenggun kanthi kaya gunung Mangkuda Mega tanata wis dangu saleh kamula tasih dene Rarsa ngapa ibu garep Tegal Sawai anglo seluruh tanah budote sinam sendonan sindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samara Wangi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon sinaring jagat melok during kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yada rebut ijo rebut kukuwung parendhetatan wonten ingkang amadhan kekuwunging praja negari ing Sela Bentar meniki garis 100 parantuk kali 1000 jangkep tinega krana negari ing Sela Bentar dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya benawi dinampi ombak samudra binang langon kang tanpa pagut pegating mangal kapantok uruting Cakrawala wane-wane ceker wisik sawaneh kineping jurang corong kinepung guwa serong kinarya suswing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran sasana jembar kebekaning pasir gumelari garis pinggir tanem tuwang rembuyung royo-royo karang kitri rowe-rowe ning klopo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur mangkartu mangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjangan nang sang langit lenggak-lenggok lampit win mijil saking sendang-sendang mening nirtani iline pinara para melayune trampi wadhuk bentung-bentung kinarya ngilani sawah yang palegalaning loro kesmo mung kalemang-uling tetani bebasan datanana bumi sak cengkah ingkang selo sedaya tinandur kang murah kapipan di penari sirang gerep pasabinan daya rukmi sari kang pinanggo pratiwi pategalaning Pulau Wijaya ingkang ngrembuyu gegodhongane ambyek wae kanthi kaya manglung wit-witane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadutan kuciwa jinawi tukulan kang mawek sarasaning diri ingkon-ingkon raja kaya itik iwen sansaya ngrembaka lamun pangaglaring mangunan lamun manci sarep surya samya mulih marang kandange dewi-dewi tatanana carane kandhang anggonan sing malang labet tepi saking tindak dujana cuti samya sayog saka kabdi akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Sela Bentar nalika semanten kenging binasake negari ing Sela Bentar lagi mancik marang jaman kecana panjang punjung pasir pawukir jinawi kemari pakar tata-tata raharja dasar guru kang gedhe bori padhang jakati dhuwur kukusa tur tata kuncarane tur kasusuring manca praja lasin tata wau ingkang asta pusarang ning adil bangsa negari ing Sela Bentar minangka ruden ucapna dosa namaning Sang Nata doswarane 10 nama wis mestani jejuluk
Sang Nata Prabu Sela Merah. Ya Sang Nata Prabu Asmara Dewa. Nalika semanten tupilen Sang Nata sampun ketingal lenggah sinuwukaning madaning Dampar Kencana. Sesemek babut permadani sinasapan lisah wangi gandane ambabar arum dumugi sak jawining pasewakan. Binayang bayang Sanghyang Purhapsara Hapsari kawis ketingal manggung ketanggung Jaka Maloro-loro ingkang samya ngambil pacaning keprabun. Datan kanten wiswanipun Sangya anung-anung tetungguling praja negaring Sela Bentar. Miwasan jaring para kadang kang sampun ketingal sowan anenggih menika temenanipun pepatih negaring Sela Bentar anenggih Sang Rekyana Patih Wasisa Praja. Ya Sang Rekyana Patih junjung derajat nalika semanten dupi wis pinuju mulat pandegani Sangya Pasebandira Sangya para kawula wonten sak madaning negaring Sela Bentar. Dumadakan wonten Ganda Ambabar Arum amburat Sangya para nayaka miwah Nalindra ing Sela Bentar maratelaken bilih wonten salah satunggiling priyagung ingkang katingal rawuh madaning Datulaya Praja. Panenggih menika katingal rawuhipun pandhita ing saka lima pujangga negaring Astina, Sang Tapa Begawan Durna, ya Sang Resi Kumbayana, ya Sang Baratwaja Putra. Datan kanten ugi rawuhipun wong agung ing Mandura, Nalindring Mandura, anenggih Sang Nata Prabu Baladewa, ya Sang Nata Prabu Kakrasana, ya Waning Pintawasi Jaladara, ya Anom Kakrasana, ya Sang Karsana, ya Sang Prabu Balarama. Nalindra gagah pituksa godheng wong Simbarja kasinungan kasekten linuwi bebasan pinataman tajina lomenter tinumbak bengkung sinuduk-putung nalika semanten kepareng sowan ngarsa Sang Nata Sang Prabu Sela Mirah ya Sang Prabu Asmara Dewa aning madaring Datulaya Praja negari ing Sela Bentar. Arep tidhem permanem datan rebane walang alisik para nayaka samya ganting pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit parsa catetupan dengkul datan Pasela laban sakathing para seba ing jawyang bludak gendera runtik umbul-umbul kekiterangan danu yayah munting mangsa labuh payung mekar mendi jamur barat mangsa nendheng tumbang ngrangap kowe jati ngarani mangsa katiga panandingkal tidhem jinem madaring pasewakan negaring Sela Bentar najan gegudungan datan ana ingkang obah samirana datan pampah kabeh sumung swaraning pradonga miwah pangling waranggana sigra amurwani pangandika dadaku panggilih wijining pandika Sang Nata Prabu Asmara Dewa ingkang dereng kababaring lisan.
sasangka kumanyar mangrengkono ning kuri mangkin tanpa sireng mas moro keng angin Sritinon neng pasewakan busana maneka warna sepak puspeteng udyana miang mansra sarwarukma renggeng manik nara narawata ana obro prabanya kang merat kenyaring neca lalewat
ke laju sireng tadet wimbo kekondo amre mi inget kati upeng ma roto mando saparan mangambar kongas lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kang nyata engkang becik martabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan rangi sakara leh wong apa engang was amungkol tan mikir pawehing liyan iku pantes Guranana kaki sartane kawruhana Niwang Agung muga ngayomi marang praja negara ing Sela Bentar sak isine ora mengko dhisik Patih Wasisa Praja marmane sira ingsun piji anggone ngadhep ana ngarsaning ingsun padha kanthi prayogakna lungguhira Patih Wasisa Praja baunuk niki diwaji sembahan kula pengayoman kula nrima dupada prapting drahan sinuwun Prabu Asmara Dewa sinuwun Prabu Sela Mirah sinuwun Prabu ing Sela Bentar diwaji pareng paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan kepareng sampun prayoga lenggah kula wonten ngarsa paduka namung kula nuwun sewu ing sak mangke ing jawi sanget kuwatosing manah bebasan pindurun salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras anggen kula katimbalan sowan ngadhep marang ngarsa paduka diwaji sembahan kula sinuwun Prabu Sela Bentar sinuwun Prabu Asmara Dewa nanging saran wonten ngarsa paduka
manah kula parasasat kadidene tebih saking raos kemarasan sinuwun dewaji sembahan kula wandar sabtu paduka miji dumateng pisawan kula kepareng kula cemadha dawuh nduk iki ya patih kadiparan nggon sira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun marata diaki pranata tata rakiting kaprajan negara ing Sela Bentar aturna kelawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti kang karempin Patih Wasisa Praja nggih sinuwun menawi paduka ndang bab tata rakiting kaprajan tartentu sadaya tan badhe ngucewani para kawula sami saiyeng saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Sela Bentar mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenya sami gegladen olah kridane kaperang sawanci-wanci praja paduka tempuh parang muka tartentu boten badhe ngepuk kunca paduka Gusti kula Sanata sinuwun Prabu Asmara Dewa ingkang abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna sinuwun kawula nuk niki gawe bombong lan gawe marem menggali ingsun teka jangkep kang dadi aturira Patih ora lewat pakanen kang utama tindakna selawase urip nggonmu uripun ing alam padang nggih sinuwun purba ingkang sampun paduka dewakun tartentu kula boten badhe suwala namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk santep wedo paduka Sang Nata sinuwun Prabu Asmara Dewa sira atur bekti kelawan panjenengan ingsun ora pangestu ingsun bae tampan ana Patih nggih sampun kawula pundihan dadosna jimat ndayana ning kasantosan pareng pangestu paduka badhe kula cancang poceng weni dumaweng wijang rumketing merdaya sinuwun saestu ndadosaken cahya nercahya daging rah kayuwanan nduk niki lan tatanan barisaning para wadya boleh padha gantung sepo aja nganti keng padha saur manuk jeneng ingsun nedya mbabarake twinanem Brama wigatining pasewakan agung ana ing negara ing Sela Bentar dina sakmengko iki Patih nggih purba inggih sampun paduka dhewaken nedya kula candhing jimat sinuwun nduk niki mengko dhisik Patih para dosawetara nggon panjenengan ingsun nganakake pasewakan agung teka durung ana rembug wigati ingkang ingsun rembug ana sak madaning pasewakan teka kaya dene kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu manahku ya penggalihku Nalendra ing Sela Bentar Prabu Asmara Dewa teka wektu dina iki negara ing Sela Bentar kerawuhan priyagung ora pangling iki priyagung padha rawuh ana ing praja negara ing Sela Bentar Patih waduh sinuwun menika kanugrahanipun marang paduka Sang Nata sinuwun Prabu Asmara Dewa jenyatanipun kula nuwun sewu mboten kan nama kula ngembe kalian negari ing Sela Bentar kula ugi nayaka praja punggawa negari Sela Bentar nanging kula wastani tiyang sak jagat menika ugi sampun mriksa bilih negari ing Sela Bentar menika namung sawijining negari ingkang alit ateges jajanipun wonten praja negari ing Sela Bentar menika dereng ageng kadidene negari-negari sanesipun ya pancen mesine kaya mangkono jernyatane kumandange praja negara ing Sela Bentar iki ora kaya kondange praja negara-negara liyane nanging kena ngapa dina iki kerawuhan priyagung mongko ndak rasa aku nyawang priyagung ingkang rawuh iki kaya dene nyawang rawuhe para Jawata ning praja Sela Bentar nggih sinuwun kadang rawuhipun para priyagung priyayi ingkang rawuh wonten kraton negari Sela Bentar menika ya Patih Lungguh ingkang prayoga sampun boten kirang prayoga sinuwun nuwun sewu remban sarau paduka Sang Pinandhita ingkang abdi ing Sela Bentar pun Asmara Dewa ngaturaken kasugengan tuwinasung pudya pangastawa mugi tansah kunjuk mangarsa paduka Sang Pinandhita miwah Sang Nata sinuwun Nalendra ingkang rawuh dinten sapunika wonten sak madaning pasewakan penemban lole kenas waru gembal manyar-manyar doneng dungkul wana alas tadi wana apa kula nonton inggih sinuwun kepareng kula nuwun sewu nedya nyuwun priksa langkung rumiyin menapa estu dinten sakmenika kula sampun suman wonten sak madaning praja negari ing Sela Bentar inggih namung mriki-mrika Wremban adeging kraton negari alit negari ing Sela Bentar kula pun Prabu Asmara Dewa nawi ngaten mboten sisip anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat matosi wonten pundi dunungipun Prabu Asmara Dewa wonten praja ing Sela Bentar menawi ngaten pancen estu menika adeging kraton negari Sela Bentar inggih leres mekaten menemban
Kula nuwun sewu ngaturaken kasugengan sak awujeng ngandika. Nggih, pangestunipun. Pangestunipun sinuwun Prabu Asmaradewa. Anggen kula sowan wonten ngaso paduka dinten sakmenika tebih saking rubeda kalih sing sambikala cinaketna ing Karaharjan Kayuwanan. Kepareng pudha pangestu sampun kula tampi karya Bambang Raos Bengali. Oh, sinuwun. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk marang ngarsa paduka Sang Sinuwun Asmaradewa. Nggih. Nuwun sewu. Mboten kateges kula ngembe. Nuwun sewu kula mlebet wonten dinaning pasewakan. Teka kawontenan wonten madaning kraton menika katingal peteng menika wonten menapa sinuwun? Nuwun sewu. Gandeng kraton menika kraton ingkang alit tartentu para kawula samya mboten sumuyut kalian kula. Lho, lilipun pundi kok mboten sumuyut kalian panjenengan? Anggenipun sami atur glondrong pengareng-areng menika mboten jangkep setunggal pendak-pendak setunggal sasi pisan menika mboten adat saben mesti sami ngaturaken. Oh, kawula mboten sami bayar pajak. Nggih. Wah, lha nggih pancen bener kok ya. Dados ngirangi kas negara. Nggih. Oh, nggih mboten napa-napa. Wontene semanten mboten napa-napa. Mboten dados masalah. Mboten dadosaken perkawis. Menawi listrik wonten ing madaning kraton negaring Sela Bentar menika kok radi kirang fasilitasipun. Menika tartentu ugi dipun sababaken dening para kawula ingkang padha sami melu nganggo. Iya. Ning nek nuwun sewu, cara kula nek wis telat 3 sasi niku kek dipedhot mawon. Iya. Nuwun sewu. Menika ingkang kirang malah kawontenan wonten sak madaning kraton. Kula kinten menawi kawontenan wonten Karang Paradisan ugi Kutagara sedaya sami sae. Oh lha nggih. Lah nek ngaten sing kere kratone. Hus. Bawaruan. Pripun Anak Prabu? Panjenengan menika nembe kemawon sowan wonten sawijining negari. Teka langsung ngembe kados ngaten. Nuwun sewu kula menika memotivasi kok nggih. Mboten kateges kula menika ngembe kraton niki niku mboten. Mboten kateges kula ngelek-elek negara Sela Bentar niki niku babar pisan mboten. Ning nuwun sewu kula niku mung ngarahke, kula niku mung benerke. Kaya ngapa nek adeging kraton negara sing bener, kaya ngapa adeging kraton negara sing becik. Tartentu ing samangke listrik kemawon mboten badhe kangelan kula kinten nek adeging kraton negari sae. Ning nuwun sewu kula kok malah ndredeg, malah tratapan ngrungokke ketikane jenengan. Niki dipresani kawula Sela Bentar semene mbane. Jenengan menika rawuh mriki sowan mriki kedahipun matur sing sae-sae kemawon. Sampun boten sangembet perkara tata kaprajan negara Sela Bentar. Tartentu niku pun diurusi kalih nayokane. Oh nggih, Pun. Nggih. Nuwun sewu Anak Prabu. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Sowan kula sepisan kula nderek nepangaken mbok bilih ingkang wonten ingkang sudi mestani dhateng kula. Awon tanpa warni kula menika wingking saking pertapan ing Sukalima. Kula dipun utus saking negari Ngastina, kula pun Begawan Durna. Panjenengan Begawan Durna. Ing Sukalima ingkang sampun kondhang menika. Ah nggih, kula kondhang manyar-manyar Pandhita Wasis, Pandhita Lantip Panggraita. Kondhang manyar-manyar inggih kula. Sinten ta ingkang boten kebrebeken kumandhangipun asmanipun Begawan Durna. Oh, tartentu tiyang sak jagat sampun priksa bilih kula menika pandhita ingkang kondhang manyar-manyar sinuwun. Nggih, menemban. Ngaturaken sembah sumungkem pangabekti kula kunjuk santem pepotuk teka dinten sakmenika paduka Sang Pinandhita rawuh wonten Praja Negaring Sela Bentar. Oh, nggih, Ger, kula tampi dawuh sami-sami sinuwun Prabu Asmaradewa. Kula nuwun sewu. Menawi jeneng andika menika Pandhita ing Sukalima inggih Begawan Durna. Lajeng ingkang wingking menika menawi mboten sisip minuk menika kadidene Nata Ndarawati. Nuwun sewu sinuwun. Sanes kula Nata Ndarawati. Nuwun sewu saderengipun kula nyuwun amit pasang kalimat tabit tinebihna ngelodoni tinebihna saking siku dandanya sinuwun. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Mbah bilih ingkang sudi mestani dhateng kula nderek nepangaken awon tanpa warni kula Nalendra Mandura pun Prabu Baladewa. Oh nyuwun pangapunten sinuwun. Kula kinten paduka menika Nalendra Ndarawati. Mboten babar pisan mboten. Kula menika kadang nata saking Nata Ndarawati kula menika kadang merdanipun Yayi Prabu Kresna.
Kula menika pun Baladewa. Kula menika Nalendring Mandura. Lajeng ingkang dados Nalendra wonten negari Ndrawati menika adhi kula inggih kadang kula Anem inggih menika pun Yayi Prabu Kresna. Inggih. Awit nuwun sewu. Nate mireng kabaripun bilih nata Ndrawati menika amit sewu wujudipun ireng cemani. Nggih, niku adhi kula. Niku adhi kula nata Ndrawati. Lajeng kula ingkang rawuh sowan wonten mriki menika nata ing Mandura Prabu Baladewa. Iya, nggih, nuwun sewu. Sewu-sewu kalepatan kula tadhawadana anggen kula sowan lansang wonten sowan wonten ngarsa paduka Sang Sinuwun Prabu Asmaradewa. Saestu sowan kula menika sepisan nedya tinjuk dhumateng Kararjan Paduka Sinuwun Prabu Asmaradewa inggih Sinuwun Prabu Sela Mirah wonten madaning praja negari ing Sela Bentar. Nggih, penemban. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan jeriyatanipun Paduka. Ngantawisipun Paduka menika antasipun Paduka menika priyagung pandhita ingkang kondang monyor-monyor teka kersa tinjuk dhumateng kawontenan wonten samadhang negari Sela Bentar ingkang alit kados mekaten menika. Oh, mboten napa-napa kok, Nger. Nuwun sewu. Negara menika senajan to namung negari ingkang alit nanging nuwun sewu, negari menika menawi dipun mandhegani kanthi sae, negari menika menawi dipun penggalih, diopeni kawulane tansah dipun ayomi kanthi sae. Tartentu nuwun sewu, menika badhe nuwuhaken inggih menika ayom-ayom tata titilan tentrem sinaosa negari menika negari ingkang alit. Nggih. Ning nuwun sewu, negara menika arepa negarane gedhe. Negara menika nek disawang kok negara ketoke Ndatulaya kratone ketok mewah. Ning nuwun sewu, ning nek ratune mboten jegos mandhegani Sang Hyang para kawula, tartentu ing samangke namung badhe ngrisak katentremaning para kawula wonten ing Karang Paradisan ugi wonten ing Kutagara. Nggih. Nanging nuwun sewu, sareng kula raosaken wonten samadaning praja negari Sela Bentar menika najan to kok negaranipun menika namung alit, bebasanipun jajahanipun menika nembe setunggal wilayah kemawon. Nanging kula saged ngraosaken tentrem, embanipun kula saged ngraosaken tentrem nalikanipun kula mapan wonten ing gubuk kula piyambak. Inggih mekaten. Mula saking menika sampun paduka. Sampun ngantos paduka malah ngembe dhumateng negari paduka piyambak. Dinten sak menika kula pestakaken bilih negari menika ing sak mangke nedya mboten dangu malih nedya kawentar, nedya kumandhang. Asmanipun negari ing Sela Bentar menika tartentu ing sak mangke nedya kondhang. Wonten dasaripun menapa kula matur kados mekaten ing sak mangke nedya kula aturaken marang kersa paduka anak Prabu Asmaradewa inggih Sinuwun Prabu ing Sela Mirah. Sinuwun. Nuwun sewu, sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksami. Kula nuwun sewu mbok bilih kula lancang. Kula ndangu kelawan rawuh paduka Sang Pinandhita. Mbok bilih keparenga kula nyuwun dawuh. Menggah menapa ta ingkang dados wigatosipun wondene dinten sapunika, wekdal punika paduka Sang Penemban Durna sareng kaliyan nata ing Mandura pun Sinuwun Prabu Baladewa rawuh wonten sakmadaning praja negari ing Sela Bentar. Kula aturi paring dawuh ingkang tetela ingkang abdipun Asmaradewa nedya nganglungaken jangga nilingaken karo mastuti dawuh paduka Sang Pinandhita Penemban. Oh, estunipun menika ngaten. Sapisan sampun kula aturaken bilih sowan kula tinjuk dhumateng Kararjan Paduka anak Prabu Asmaradewa. Nuwun sewu, kula lek nyeluk panjenengan anak Prabu mekaten kemawon. Ben luweh kepenak kayata dene kula sak penjaga kaliyan anak Prabu Duryudana. Nggih, mboten dados menapa. Nggih. Salajengipun ingkang angka kalih. Alon-alon kemawon Penemban. Nggih, mboten napa-napa. Wajan kula iki selak ngentosi wedang e. Ora ngisen-isen ke mara tamu wae ora sandani wedang. Nuwun sewu. Sowan kula menika estu mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula mriku kula namung dapur dipun utus dening anak Prabu Jaka Pitana. Kula dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana Nalendra Negari Ngastina. Supados kula sowan wonten ngarsa paduka anak Prabu Asmaradewa wonten madaning negari ing Sela Bentar. Sinuwun Prabu Duryudana utusan kelawan jenggandiku supados rawuh prapta wonten negari ing Sela Bentar. Inggih estunipun mekaten. Lajeng wigatosipun menapa? Mbah kula nuwun sewu nggih. Rikala semanten anak Prabu Jaka Pitana menika namung nuruti dhumateng penangisipun atmajanipun inggih putra ing Ngastina inggih putu kula inggih menika pun Lesmana Mandrakumara. Ingkang rikala semanten pun kaya dene wong kelangan lacak.
Wandene kenging menapa kula arani kula wastani kelangan lacak. Oh, Lesmana menika kan prasasat kadetene pun kaya wong edan. Awit rikala semanten kula dangu dumateng pun anak kula putu kula pun Lesmana Mandragumara menika piyambakipun kula dangu Lesmana kowe iki janjane ya gene. Pendak-pendak dina sing tok sawang mung blandar usuk karo nyebat-nyebut wong ayu kowe iki jane ya gene Ger. Kowe matur karo Pone Yang. Piyambakipun sareng kula dangu bloko, piyambakipun gandrung kapiyandhep kaliyan sawijining wanita. Mekaten. Nggih. Putra ngasinipun Raden Lesmana Mandragumara gandrung-gandrung kaliyan sawijining wanita. Nggih, Ger. Nuwun sewu. Mbah, nyatanipun sareng kula dangu. Sapa wanita sing keduka isa ngrubuke pepeteng jiwa kasatriyanmu Lesmana? Piyambakipun matur kaliyan kula, Eyang, kula gandrung kaliyan sawijining putri saking negari ing Sela Bentar. Pun sesilih Dewi Asmarawati. Kula saking mriku kula nuwun sewu. Saderengipun kula ngaturaken menapa ingkang dados wigatosipun Wasing Rembag, kula namung badhe nanjihaken nuwun sewu menapa paduka pun Sinuwun Prabu Asmaradewa menika pancen estu kagungan putra ingkang sesilih uwangipun Dewi Asmarawati. Pancen estu kula gadah putra utawi kula gadah anak. Inggih ingkang sesilih pun Asmarawati inggih anak kula wekdal punika ingkang nedeng tungkap diwasa Mremban. Oh, lole menawi ngaten cocok. Menawi ngaten tak tentu cocok kalian menapa ingkang sampun dipun aturaken dening anak kula pun Lesmana Mandragumara wonten ingkang angka 3. Menapa ingkang dados wigatosipun, menapa sambung rapetipun gandeng janengipun kaliyan anak Prabu Duryudana ingkang utusan kaliyan kula supados sowan wonten Praja Negari Sela Bentar menika, kula namung dipun utus. Kula menika ugi nuruti dumateng marakaisipun putu kula pun Lesmana Mandragumara ingkang sampun cetha bilih putu kula pun Lesmana Mandragumara gandrung kapiyandhem kaliyan putra paduka pun Dewi Asmarawati. Mula saking menika sowan kula waleh-waleh menapa nganti kaliyan anak Prabu Baladewa menika piyayagung Nalendra ing Mandura menika waleh-waleh menapa kula namung badhe ngebon-bon enjang anjet Jawa sonten sowan kula namung badhe ngemis dumateng putra-putri paduka pun Dewi Asmarawati nedya kula boyong wonten negari Ngastina kula dhawuhaken kaliyan putu kula pun Lesmana Mandragumara samangke menawi kados paduka kersa maringaken mbah nuwun sewu kumandhanging Praja Negari Sela Bentar tartentu badhe sami kaliyan kumandhangipun negari Ngastina awit paduka sampun kersa dhawuhaken kang putra kaliyan putu kula pun Lesmana Mandragumara sinuwun anjreng kang puspita rup kasilireng samirana mrek sekar kadung ngas kandhanya maweh raras retaning triya jagat pangestu warayah loro jagat nuwun sewu Mremban kaget sutaning penggalih kula ing antawisipun kula menika namung Nalendra wonten negari ingkang alit teka anak kula pun Asmarawati dipun kersakaken dening putra ing Ngastina pun Raden Lesmana Mandragumara. Leres mekaten sinuwun. Nuwun sewu. Kirangipun menapa waleh-waleh menapa ing sakmangke sowan kula kaliyan Bapak Mremban Durna wonten Praja Negari Sela Bentar menika nedya nglamar estunipun sejatosipun
nedya nglamar dumateng putra putri paduka pun Dewi Asmarawati. Wonten nedya kadhawuhaken dening anak kula pun Lesmana Mandragumara. Nuwun sewu, cobi paduka nedya maringaken menapa mboten putra paduka pun Dewi Asmarawati nedya kula boyong wonten praja negari Ngastina. Kula dhawuhaken kaliyan anak kula pun Lesmana Mandragumara. Tartentu menawi ing sakmangke paduka sampun kersa maringaken ingkang putra pun Dewi Asmarawati nedya kula boyong kula dhawuhaken kaliyan anak kula pun Lesmana Mandragumara. Tartentu paduka sampun tetulung dumateng pun Lesmana Mandragumara. Jalaran kula nuwun sewu. Lesmana menika anggenipun nglampahi gesang wonten madaning alam padhang menika, nglampahi gesang wonten alam padhang menika. Lesmana prasasat kadedene lare ingkang kedunungan sial. Wonten kenging menapa kula mestani Lesmana ingkang kedunungan sial. Piyambakipun menika sampun marambah makaping-kaping nedya gayuh sawijining wanita nanging cabaraning damel gagar wigar tanantuk karya. Inggih. Nuwun sewu rikala semanten Lesmana sampun gayuh wanita menika kathah nanging mesti kemawon kawon kalian satriya-satriya sanesipun. Lesmana menika kula nuwun sewu, mboten sakok kawon kalian satriya. Sawijining satriya menawi badhe gayuh inggih menika sawijining wanita. Lesmana menika kawon kalian Panakawan. Nalikanipun gayuh Dewi Purantawati atmajanipun kadang kula Ndarawati kawon kalian pun Petruk Kanthong Wolung. Mila kula nuwun sewu, menawi paduka sampun kersa maringaken ingkang putri nedya kula dhawuh kaliyan anak kula pun Lesmana Mandragumara menika paduka sampun tetulung dumateng pun Lesmana Mandragumara. Anggenipun keluwari saking anggenipun nedheng gadhahi lelampan sial. Oh, inggih leres ngaten nggih, cobi. Ing sakmangke malah sampun dipun penggalih kemawon, dipun pikir kemawon. Langsungan kemawon, dipun langsungke kemawon. Pripun? Lewuh anggenipun dhawuhaken ingkang putra pun Dewi Asmarawati kaliyan putu kula pun Lesmana Mandragumara menika lewuh ajeng pirang dina. Dipun penggalih ajeng nanggap napa? Jaril, reok, wayang, dangdut, napa campursari, napa elektron, monggo kula aturi penggalih. Oh, tartentu menawi sapake paduka maringaken ingkang putra pun Dewi Asmarawati, kula boyong wonten negari Ngastina, tartentu kula dhawuhaken kaliyan putu kula pun Lesmana Mandragumara. Ingkang mangkaten samangke saged sak rambut, saribit kaliyan putu kula pun Lesmana Mandragumara. Nggih. Cobi dipun penggalih, pripun? Oh, nuwun sewu. Lesmana niku nggih kula matur sekedhik nggih. Lesmana niku putra ratu, pun genah sugih. Nuwun sewu, Lesmana niku nek ditaker bagus, nggih bagus. Nuwun sewu, kula wau kathah nyawang ningali pemuda-pemuda wonten majaning negaring Sela Bentar menika kathah ingkang bagus. Ning nuwun sewu, nek ditaker bagusipun tesih bagus Lesmana kaliyan nuwun sewu kawula-kawula wonten praja negaring Sela Bentar. Tur nuwun sewu nek sampean kok ndhawuhke ingkang putra menika namung kaliyan kawula wonten praja Sela Bentar menika sakmangke kuncaraning asma paduka mboten badhe saged kados negari Ngastina. Ning nek ngantos paduka ndhawuhaken ingkang putra kaliyan putu kula pun Lesmana Mandragumara, kula saged jamin, kula wani jamin 100% nggih. Negari Sela Bentar saged kumandhang, saged kuncara asmanipun wonten saindenging jagat menika. Nuwun sewu penemban. Bab perkawis menika kula taksih dereng saged caos pirembagan, kula taksih dereng saged caos atur ingkang tetela. Lho, sababipun inggih awit kula piyambak dereng nanting kaliyan anak kula pun Asmarawati menapa piyambakipun purun dipun dhawuh dening Raden Lesmana Mandragumara menapa mboten purun. Sakmenika ngaten kemawon, awit menawi petanganipun Pandhita Seka Lima wong nglakoni bebrayan agung ana ing sakmadaning alam padhang. Wong rabi menika petanganipun namung 3. 3 menika napa? Setunggal menika karep, ingkang angka kalih menika ragat, ingkang angka 3 menika kantun nglakoni. Niku kemawon. Menawi 3 menika sampun kasembatan, menawi 3 menika sampun kalampah. Oh, tartentu menawi badhe mangun bebrayan ageng, mangun bali wisma tartentu gampil kok, Nger. Tartentu gampil. Mboten susah dadak nganggo hitungan weton ngoten-ngoten nika. Pun dijodhoke mawon. Ingkang putra pun Asmarawati kaliyan putu kula pun Lesmana Mandragumara. Penemban. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Menawi bab perkawis hitungan dinten lair utawi weton menika kula kinten menika ugi wigati.
Jernyatanipun menika ugi kalebet gegaranipun tiyang bebrayan menika saged dipun netang. Sipatipun temanten kakung kalian pambeganipun tiyang putri menika tartentu benten. Ah nggih benten. Wong kembar menika pikirane beda. Aja menika wong lenang karo wedok tur beda bapak beda ibu. Menika nuwun sewu, menika saged dipun megale. Menika leres. Iye. Nanging nuwun sewu, menawi petangan kula tiyang ingkang badhe dhaup nambut silaning akrami menika wonten 3. Wonten 3? Iye. Ingkang sepisan ingkang sampun paduka ngendikaken niat utawi karep menika. Iki menika ingkang dados dasar utawi ingkang dados garan tiyang ingkang nedya mbangun bebrayan menika kedah padha karepipun, niatipun menika kedah sami saiyeg saeka kapti sami tresnan tinersnanan menawi tiyang kakung tresna kalian tiyang putri ugi kedah tresna kalian tiyang kakung utawi calon temanten kakung nanging menawi salah satunggiling calon temanten kakung boten tresna kalian setunggalipun tartentu menika ing sakmangke boten badhe prayoga dadosanipun ateges genipun nglampahi tresna namung keplok tangan sisih boten badhe mungel ateges boten nampi tresna saking temanten putri utawi temanten kakung menawi kalih-kalih ngatunggal boten nglampahi tresna. Nggih, tartentu kula yakin, kula pitados kok nggih. Lesmana mengke saged ditresnani kaliyan ingkang putra Punasmarawati. Inggih, lajeng ingkang angka kalih inggih menika tekad. Tekadipun temanten kakung kaliyan putri menika kedah saged dipun tingali, saged dipun sawang. Mawi netra lahir ugi kedah saged dipun sawang mawi netra batin. Dipun sawang. Katresnanipun antawisipun temanten kakung kaliyan temanten putri menika katresnan sejati menapa katresnan mirunggan. Liripun pundi? Nuwun sewu, katresnan sejati menika katresnan ingkang boten saged dipun tuku kanthi menapa kemawon. Contonipun inggih menika katresnanipun ibu kaliyan anak. Lajeng katresnan mirunggan. Katresnan mirunggan menika tuwuh namung saking panyawang netra lahir kemawon ateges boten kandhas dumugining batin menika namung dipun sababaken tukul rasa tresna awit bondo donya derajat pangkat utawi sanes-sanesipun menika katresnan mirunggan. Lah menika kedah dipun titipriksa menika kedah dipun padosi antawisipun anak kula Punasmarawati kaliyan calon temanten kakung inggih menika pun Raden Lesmana Mandrakumara kedah dipun titipriksa menapa menika estu menapa mboten anggenipun sami tresna. Iki lajeng ingkang angka 3 inggih ingkang pungkasan gegaranipun tiyang omah-omah menika kedah inggih menika kenceng. Lho, ingkang kenceng menapanipun? Inggih ingkang kenceng menika anggenipun sami nglampahi bebrayan ageng menika tartentu mboten malang temoleh menawi tiyang kakung sampun mengku tiyang wanita sampun mengku ingkang putri tartentu tiyang kakung mboten kenging utawi mboten pareng nglirik wong wedok liya menika. Wah, nek niku kok rada angel niki kaya ini. Wong kula duwe niki mburi kula niki contone. Napa kula napa bojo kula mung siji mboten kula ngertos bojone sampean siji ning lak simpenan sampean kathah. Sampun ngaten to Pupurban. Babar pisan mboten kados ngoten niku. Alah napa? Nuwun sewu ta Prabu. Mboten kok lajeng babar wirang mboten. Ning kok lho mbok ya eling nika Dewi Erawati menika jengger bini. Mbak sampun kados ngaten niku mengke malah mundhak gur gerus kawontenane. Ha niku bocahe anten samping panggung niku kok. Waduh, sampun babar wirang kula to Bu. Mboten kula mung matur. Inggih menika ingkang kula aturaken. Tur melih kula nuwun sewu, tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Kula mboten saged meksakaken dumateng anak kula Punasmarawati menawi sakmangke mboten purun dipun dhaup kaliyan Raden Lesmana Mandrakumara. Awit menawi tresna menika tukul awit dipun peksa menika malah mboten badhe prayoga dadosanipun Penembahan. Segra-segra yen permana gansa
Sigra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sanggatri gumulung katri gumulung mangrompak ing wadya Kurda-kurare kagiri-giri nanggana magawe kelari wang-wang Idemadaring kawontenan pasiwakan negaring Sila Bentar niku semanten dadatanmu batatanmu sik nata ing Sila Bentar Sang Prabu Asmara Dewa legeng nganti ya prati mogole kencana kasaruke gering jambu apa to kang dadi darunane biang arsa teng kaping mriku Pasiban Boroamuk ora ana macan medhun saka Kranggeng gajah medhun saka Wantilan kejawi amuk sumanipun utusan saking negari Ngamarta Panakawan Karang Tumartiran ki Sang Lurah Petruk Kancong bolong kadheraken Lurah Bagong ingkang mantun minggamat daring Datulaya Praja negaring Sula Bentar Repeper pindho soto metarang gawe kagiat kang samya mulat mangkono baik para kawula kancana dayoh piyak-piyak jaluk dalan Sinong wati cakat
kinari among mbak lumembak mbak ing saputra ae ana ana bale lumut amra ganggeng awit denjeng-denjengan oh ila jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat nuwun sewu kula sawang katingal gumyak sak njawining pasewakan menika wonten pawongan ingkang rawuh wonten mriki amit sewu kok wewujutanipun sarwa dawa kula sawang grana utawi irungipun ugi dawa astanipun ugi dawa suku ugi dawa mboten mung niku sing dawa prek ngapa ta Tru wis menengo wae iki ta nuwun sewu kisana paduka sinten panjenengan sinten teka rawuh wonten Praja Negaring Sela Bentar nggih nun amit masang Kalimantabit tinebene ngiloduni dumawah ing tawang tuwang sinipun linepat ning tolak manung sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdi Tadawadana kula nyuwun sewu saderengipun kula nedya nyuwun mriksa napa mriki adeging kraton Negari Sela Bentar inggih mriki kisana mboten wonten kalih mriki menika adeging kraton Negaring Sela Bentar lah jagat Dewa Bathara menawi ngaten mboten sisip anggen kula kekalangan malaya ngideri jagat raya menika madosi wonten pundi adeging kraton Negari ing Sela Bentar teka dinten sakmenika kula sampun nemokaken kraton Negaring Sela Bentar inggih awit nuwun sewu menawi kula titik saking baleho ingkang dipun pasang wonten sak njawining pasewakan kula wau menika mratelakaken bilih ing mriki adeging kraton Negaring Sela Bentar inggih kisana nggih panjenengan sinten nuwun sewu nepangaken mbah bilih ingkang sudi mestani dhateng kula awon tanpa rupi kula mrika wingking saking padukuhan Karang Tumaritis kula mrika ingkang mandhegani dalem kapetrukan kula pun Petruk Kanthong Bolong sinipun wiladala pana kawan Petruk Kanthong Bolong ingkang kondang menika napa sampeyan kondang-kondang napa nggih kula Petruk Kanthong Bolong abdi saking para Pandhawa wilah jagat Dewa Bathara mboten kinten babar wisan Ki Lurah paduka rawuh wonten mriki nggih wela pancen ya dagelan kondang wewujutane lagi disawang wae wis katon nyenengke nggih nggih nuwun sewu nek wujudan kula ngaten iki irung kula dawa kaya kensler kaya sosis tangan kula ya dawa kiwa tengen sikil kula ya dawa anu iki nggih dawa kok sinuwun gong menengo sik terus nggih dawa. Lah menapanipun mboten kosiripun. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Asmara Dewa. Inggih Ki Lurah kula tampi dawah sami-sami. Nuwun sewu lajeng ingkang wingking menika kula ugi sajak nate mangertosi nadyan namung wonten suwijining gambar. Menika menapa ingkang namipun Nala Gareng. Oh, Gong. Kowe diarani gareng. Melek ora kae ratune kae. Arek ngono to, Lek. Oh, baguse kang ngene kok padhake gareng. Garenge awake cilik, aku lemu ginu-ginu ngene kok, Tru. Padhake gareng ora. Mboten sinuwun sanes, kula sanes Nala Gareng. Lajeng panjenengan sinten?
Kula Supri. Supri. Nama panjang kula Sulis Priyanto. Ora ngawur to, Gong ora. Kula Bagong. Oh, Ki Lurah Bagong. Lah nggih, kula nembe kemutan. Menawi panjenengan menika Ki Lurah Bagong. Nggih. Sing jenengan titik nek kula Bagong napane? Nuwun sewu tutukipun. Wah. Wis gek cangkeme ngoten sinuwun. Dadak basake tutukipun. Nggih sinuwun, ngabekti bekti kula konjuk sinuwun. Inggih Ki Lurah kula tampi dawa sami-sami. Nggih. Wah, sapa iki? Kok kaya wong keplenyak cengele. Aku Bagong, wah, Begawan Durna, aku teko ning kene. Wah. Resi Durna. Wah, kleru sampean salah alamat. Salah alamat piye? Durna iki anange ning jejer Ngastina. Ha iki jejer iki kok ana kene. Ya sawetara aku sowan kersane Prabu Asmaradewa, Bagong. Nggih, penemban. Bagong tekan kene. Nggih. Wah, sinuwun Mandura ya tekan kene. Ya, sowan kersane sinuwun Prabu Asmaradewa. Nggih. Pun gek sowan, gek nyuwun donga, gek mulih. Ya. Ning kudu kuwi sing tak karepake. Anu, lah napa? Wis, iki perkaraku karo perkarane sinuwun Prabu Asmaradewa. Kowe ora perlu melu-melu. Nggih. Pun angsal wedang dereng. Durung. Oh, nggih. Nggih sabar sinuwun, kula ya ngenteni kok. Ya. Nggih. Ki Lurah Petruk Kancung Bolong, wonten timbalan sinuwun. Nuwun sewu, damel kejut penggalih kula teka dinten sakmenika paduka rawuh wonten praja negari ing Sela Bentar, wonten wigatos menapa. Nggih sepisan sowan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Sandhep padha paduka Sang Nata sinuwun Prabu Asmaradewa. Ndungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, nanging sowan kula dapur dipun utus dening pepundhen kula, nggih bendara kula para Pandhawa. Kadhiranen dinten sakmenika kula kedah sowan wonten praja negari ing Sela Bentar. Wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Asmaradewa. Mila sowan kula menika waleh-waleh menapa kula namung minangka lidah sinambung saking para Pandhawa, pepundhen kula wonten negari Ngamarta. Kula kedah sowan wonten praja negari ing Sela Bentar. Iya. Nuwun sewu Kisanak, anu Ki Lurah. Menapa wigatosipun lajeng para Pandhawa utusan kelawan jengandika. Nah nuwun sewu. Rikala semanten negari Ngamarta menika sampun wonten tigang candra, ketaman pagebluk, ketaman welaking para Jawata. Kathah para kawula esuk lara. Sore ketiwasan, sore lara, esuk mari. Napa Kapralaya menika kathah saged desanipun. Malari kala semanten ing sak mangke sinuwun Puntadewa menika ugi sampun pikantuk sasmita, pikantuk pewisik saking ngersanipun para Jawata. Sinuwun Darawati nggih sampun pikantuk sasmita. Bilih waliyaning praja negari Ngamarta menika saged waluya nirmala tumajati janji temah mulya waton para Pandhawa setunggal kemawon saking peranganipun para Pandhawa mengku suwijining putri saking negari ing Sela Bentar. Lah mila kula nuwun sewu, kula nanjeke napa panjenengan menika kagungan putri ingkang sesilih nggih wewangi pun Dewi Asmarawati. Inggih pancen leres mekaten Ki Lurah. Kula gadah anak inggih menika anak kula pun Asmarawati. Lah nek ngaten malah kepasang yoja katujuh ngenu waleh-waleh menapa malah sekalian kemawon kula matur marang Resa Paduka sinuwun Prabu Asmaradewa. Bilih sejatosipun sowan kula menika namung nedya ngebun-bun enjang Jawa sonten. Sowan kula nedya mbetahaken dhumateng putra-putri Paduka pun Dewi Asmarawati. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, nedya kula dhawuhaken kalian peranganipun para Pandhawa. Mekaten sinuwun. Mengke kula sing rabi kula sing kalih putrane sampean. Oh lambemu kok ora wong sak kowe kok. Mboten mengke dhawuh kalian peranganipun para Pandhawa sinuwun. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo. Ki Lurah wonten dawuh. Nuwun sewu kula niki bingung. Lho, bingung sebabe? Awit nuwun sewu. Kula ngawuningan bilih atur panjenengan para Pandhawa mbetahaken kaliyan anak kula pun Asmarawati. Begawan Durna rawuh wonten mriki menika ugi mbetahaken nedya ngayonaken kaliyan anak kula pun Asmarawati. Weh. Niki? Iye. Niki? Inggih Ki Lurah. Weh. Ajeng betake putrane sampean? Iye. Lho, lajeng kene apa?
Lho, liripun nuwun sewu niki bojone jaran kok mboten butuh uang kok. Ajeng didhawuhke kalih nedya dipun dhawuhaken kalian putra ing Astina pun Raden Lesmana Mandragumara. Sik. Ku tak nyedak sih nuwun. Ku nek sing kawogan krungu ndak bahaya. Nggih. Pripun Ki Lurah? Niki ngeten. Niki luwung becik sampean masrahke ingkang putra kalih kula. Dhaup kalih para Pandhawa, malah ingkang putri, ingkang putra mboten dawuh wonten jurang ingkang sangsaran, nanging nedya dawuh wonten ing kasur babut. Tartentu nami dhaup kalian para Pandhawa menika malah bahagia uripe. Liripun kados pundi Ki Lurah? Liripun niku ngaten. Nek sampean maringi ingkang putra kalih niki. Iya. Mangke kanane malah mboten kedape-dape. Sababipun menapa? Klesik-klesik ngeten iki mah. Ha nuwun sewu kaya. Jan bagus nek ditangker bagus, Ndara Lesmana niku bagus. Nggih. Ning nuwun sewu, sugih nggih sugih. Ning nuwun sewu, anak ratu ning ngeten terus pundi. Ngeten lho, kentir ngoten mawon. Napa nggih? Nggih. Niku tenan niku. Ah mula nek sampean maringke ingkang putra kalian kula boyong kula dawuh kalih pirangane para Pandhawa wis genah bahagia. Lah Pandhawa niku nuwun sewu, satriya ingkang ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu. Menika utusane ngadil, menika utusanipun para Jawata. Lah nek ingkang putra diparingke kalian kula dawuh kalih para Pandhawa tanur saged bahagia. Ning nuwun sewu Mang Pitung nek sampean maringke Begawan Durna mengke dawuh kalih Lesmana mongkon nuwun sewu Lesmana niku anak ratu ning Kocluk. Mengke malah mboten mraget ajenipun pun sampean boyong mang maringke kula mawon sinuwun. Pandhita kang kinarya wangsit bendha gombang. Bendha gombang angat saping tawang susah angin nganti gone. Yang kalian kangkung maksimeban. Wah, lole ketos waru gembol mancar-mancar nek duluan alas-alas dacalah sadiwana. Petruk kantong bolong kowe teka ngembe. Kelawan putuku Lesmana Mandragumara cetha banget nggonmu ngina karo putuku Lesmana Mandragumara. Mutiar krungu lho, Tru. Kowe iki lehmu omong keseron, aku wis klesak-klesik iki. Lah kare dhewe bengok kok kowe. Kowe kare dhewe bengok, Lesmana ki Kocluk ngono to kowe. Malah melu-melu ora. Penemban Durna, Petruk kowe ngecek karo putu Lesmana Mandragumara. Nuwun sewu mboten kateges kula ngecek. Sakniki tak nyuwun mriksa Ndara Lesmana niku kentir tenan apa ora? Iya. Lah. Lah kene kok kula matur kalih sinuwun asmara dewa nek Ndara Lesmana ora genep kok sampean mboten trima. Aku ora trima. Merga mangerti ya, iki mau rembuke saurunge kowe teka tekan kene iki mau rembuke wis mengarah tekane kono. Mengarah pripun maksude? Iki mau wis arep dadi Lesmana wis arep kelakon boyong kelawan Dewi Asmarawati. Aku wis kelakon boyong lan Dewi Asmarawati wis kelakon arep rabeke karo Lesmana. Ning kuciwane babak nglayun susul-suli tekamu kowe tekan kene. Mula gandeng ngaturmu sing kaya ngono, kowe arep boyong karo Asmarawati sepisan kowe luput sepisan kowe ngembe karo Lesmana, kowe ngina, kowe ngelek-elek karo Lesmana Mandragumara. Angka loro Petruk gandeng kowe praptamu ning kene uga mbutuhke karo Asmarawati. Gandeng kowe wis kalah dhisik karo Begawan Durna apa? Kowe bali ya, Pandhawa rasa mengku karo Asmarawati, ben Asmarawati wae sing rabi karo Lesmana Mandragumara. Iya Petruk. Kowe ora sandadak ngayonake karo Asmarawati. Tekamu kalah dhisik karo praptaku karo praptane Begawan Durna. Ngene prapta ngresani sinuhun Prabu Asmaradewa sing bakal ngayonake karo Dewa Asmarawati. Mula gandeng tekamu kalah dhisik karo aku nggone bakal ngayunake Dewi Asmarawati. Kowe bali ya, kowe bali ya. Iki mumpung kowe ora tak dadekke perkara, aturmu ora tak dadekke perkara, nggonmu ngina ngelek-elek karo putuku Lesmana Mandragumara. Merga jalaran aku duwe kegayuhan lan perlu karo anak Prabu Asmaradewa. Ning tak rasa kowe kok banget nggonmu nyenyamah karo Lesmana Mandragumara. Lho nuwun sewu.
Kula wonten mriki menika daya, kula wonten mriki menika nyuwun dawuh sinuwun Prabu Asmaradewa. Lah nuwun sewu. Jenengan menika rawuh wonten mriki nggih sebagai daya. Lah kok sampean arep ngundurke kula? Oh, mboten saged, mboten saged. Nuwun sewu najan sekranjang koplak pangandikane Begawan Durna, mboten ajeng kula gugu, mboten ajeng kula rungokke. Ning najan seklimah penggalane sinuwun Prabu Asmaradewa, nek niku enten gandeng senenge kalih Dewi Asmaramati. Dewi Asmarawati sing ajeng kula boyong teng negara Ngamarta kula dawuhe para Pandhawa nadyan seklimah kula midhangetake berban. Oh, Petruk pancen cetha kowe ngeyel ya Petruk. Petruk kowe ngeyel kowe. Kowe ngeyel kowe ora kena dikandhani. Asmarawati ki sarep dhaup karo Lesmana Mandrakumara kowe aja waton bisa ngucap. Kowe aja sakeleme dhewe arep boyong karo Asmarawati, malah cetha kowe elek-elek karo anakku Lesmana Mandrakumara. Oh, Petruk kowe kalah wae, kowe kalah wae. Kowe iki mung batur, kowe iki mung kawula cilik. Ora usah dadak kowe arep boyong karo Asmarawati. Pandhawa ora usah rabi karo Asmarawati, kalah dhisik karo Lesmana Mandrakumara. Kowe bali ya Petruk. Bali ora usah ngayon ke Asmarawati. Sik. Bingung ke? Gonge wangi. Siap. Nah, kowe ora Budurna, aku tak ro iki. Ya. Kowe pon sampean ngopo? Menteleng apa? Lho, Bagong arep wani karo aku. Wani wae. Wis dadi rembuke arep ora wani piye to sampean? Petruk kandhanono. Petruk kandhanono. Kowe iki mung wong kere, ora samboyong Asmarawati. Sing rabi niku kudu kula. Sing rabi mengke Ndara Pandhawa, mengke Dewi Asmarawati diaturke para Pandhawa. Didhaup sapa kira-kira sing gelem rabi karo Asmarawati. Oh, Petruk kowe ora usah kamu gawar-gawur. Kowe ora usah dadak boyong karo Asmarawati. Nyatane Asmarawati wis dadi wewengkone Begawan Durna. Asmarawati sarep dhaup karo Lesmana Mandrakumara. Taunana windanana. Nek sinuwun Prabu Asmaradewa dereng paring dawuh kalih kula babagan diparingke napa mboten kula mboyong Dewi Asmarawati, kula mboten badhe wangsul wonten negari Ngamarta. Kowe dirungokke kowe. Taunana windanana Petruk karo kula ora bakal bali nek urung karo bali karo Dewi Asmarawati. Ning kowe kalah dhisik tekamu kalah dhisik, Lesmana luwih dhisik gone bakal mengku kelawan Asmarawati. Lesmana luwih dhisik gone bakal mengku karo Asmarawati. Nuwun sewu kula wonten mriki menika nyuwun dawuhipun sinuwun Asmaradewa. Pun kula ambali bola-bali atur kula butuh rembukan karo sinuwun Asmaradewa. Ayo dudu nang kene papane wong neter kadegayan. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane wani. Ayo aja takon dosa Bagong. Kowe kelakon boyong Asmarawati waton iso nglangke Kuwandanurta Mandura. Dadi sampeyan kelakon boyong Asmarawati waton iso nglangke kuwandane Petruk Kantha Bolong. Wo. Cangkeme sapa sing muni? Aku. Aku njur nglangkai kuwandane Petruk Kantong Bolong. Nyileh, wis ora. Musuhmu tandangan dhewe, aku tak nandhahi musuhku. Heeh, Tru. Waton iso nglangkai kuwandane Bagong. Lah edan. Panus mari jajalanat sukertane bare iblis lanat. Ayo metu njaba dudune kene papaning neter kadigdayan. Piye? Metu njaba dudune kene papaning neter kadigdayan. Ratu galak kok jirih. Jirih piye? Wanine metu njaba. Ayo, dudu nang kene papaning neter kadigdayan. Oh, Petruk. Kowe iso ngalahke Begawan Durna iso boyong Asmarawati. Sampeyan semanten ugi. Kula sampeyan iso ngalahke Petruk Kantha Bolong sembat laman sampeyan selawe taun. Oh, metu njaba Bagong Petruk neter kadigdayan. Wah. Wah. So metu bersite metu doan wisan. Iya. Wis ora ganggu pasewakan meneh. Ah, pripun sinun? Pun kek diteruske rembuke. Edan jagat Dewa Bathara. Ngrungokke wong padu kok malah kaya ngrungokke ketoprak. Nuwun sewu sinuwun. Kula kalih Petruk niku pemain ketoprak. Punten dalem sewu. Ya janjur dipadhakke ora. Nuwun sewu Ki Lurah.
Kawontenanipun sampun kados mekaten menika kados pundi? Mboten apa-apa niku mengke rawuh ngawe Kurawa. Ora diteno nang kono gek sigra mangsa. Lumamanut mira niku ngawe Kurawa do budalan. Heeh. Pripun sinipun? Rembake pripun napa panjenengan maringke ingkang putra Panasmarawati kaliyan kula? Ki Lurah, nuwun sewu. Kula kinten katentremaning Praja Negaring Sela Bentar menika kedahipun dipun penggalih langkung rumiyin. Oh nggih. Awit nuwun sewu. Perkawis menika boten saged dipun rembak kanthi bahen-bahen menika kedah dipun penggalih kanthi sae lan mateng. Oh nggih, menawi kula tak nyuwun pamit. Nika mesti Kurawa wis dampyak-dampyak nika. Inggih, Lurah, pun nyuwun pamit nggih sinuwun. Lurah Petruk wis metu kok sampeyan isih neng kene. Awitena urung krasa. Leripun kados pundi? Anu sinuwun. Niku jane desa kula niku enten kegiatan. Nggih. Lah niki kula mbeta proposal kinten-kinten pripun Mami? Lah nika klasane teka nika. Pun ngaten mawon iki genah kula ora arep entuk-entukan kok. Wis ora arep beranak apa-apa, mohon matur nuwun kek. Kondur kedaton kek lembuan. Inggih, Lurah. Truk. Ayo delok lembuan. Apa ya? Welah dalah lah kok dadi ketekan pono kawan Ndatulaya malah dadi kaya ngene kahanane. Patih Wasisa Praja. Welah. Urung apa-apa wis merem Patih Wasisa Praja. Piye dengkulmu? Anu monggo sinuwun monggo kula dherekaken. Nendi? Senengane kok. Monggo sinuwun kados pundi? Bubarno kang padha sebo ingsun kundur kedaton. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Patih Wasisa Praja. Purna ngadining paranggilan. Arsa sang nata kundur kedaton saking Drampar Cara Kirampin gambaran gading. Kadheraken Sang Hyang Praman Jadi manggung tanggung Jaka Maloro-loro ingkang samya ngambil pacaring keprabon. Kawis saking Mandura tindak nyosang Srinata katingal kagok candrane.